Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Malam niki kula beto kitab I'anatut Thalibin juz kalih njen kula sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kulo jek emut, kulo berkali-kali mengingatkan. Kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Mbah kulo Fatimah nu kulo sering cerita Habib Ahmad, Mbah kulo Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi. Terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kulo niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku mbah kulo saking bapak nu seneng poso. Wal tirakat. Niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku anak putuku wis ora usah tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat iki dilarang ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad nak tirakat teman-teman cara kula nggih rugi. Rugine ngeten sampean tak critani, wong-wong saleh pemene sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir ya kados Mustafa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A, senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi ki rugi asline tirakat itu mergo tirakat kok pakete melok. Baik. Terus dadi ya putu mulane terus akeh putune wong alim dora alim perkarane ya niku dadi dianggap barokah baik. Cuma mbah iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah. Mbahmu ketoke turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitasnya nih. Sehingga kula akhirnya ketika ampun dewasa, kula nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kula dikon poso yo poso. Aku tau poso 40 dina. Dadi kula yo tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nggih nate pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng Mbah. Niku Gusti Bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip. Ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron liwalidahi dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik, apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya akan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal kan? Misalnya dulu sampean mbek wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman napa? Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Atta an Ka'bil Akhbar qala allamani abi Taurata ila sifrau wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata bi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima maulituhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisa. Ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika melihat muhayyahu tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaane Nabi itu ini jelas Nabi. Maulidu bi Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Libanon itu belum dikuasai Islam.
Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wasultanuhu bisa. Sehingga dia akhara islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syam. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kersane angsal barokah kitab I'anatul Thalibin ini karangan Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangis Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Tahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Setelah itu Sayyid Zaini Tahlan terus ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nggih mangke dipadosi teng I'anatul Thalibin juz 2 tengene Kitabul Janaiz. Niki lho was mawon. Sampeyan ora usah takok hadise dhaif ta ora. Ora pinter kok takok. Aneh-aneh. Wah, takon maca malah bingung. Sesuk kaya percaya saya Abi Bakar Sato, beliau itu orang alim alama. Mesti milah itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Sato, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin mangkadzdzaba aliyya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatahin rokok. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak kizbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut kizbu pada apa? Rasulillah. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang dadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niku jadi kesempatan napa merubah status napa? Mboten status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Wong tua kalau wasit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayat'ullaha lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa'afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawaihi kana baron lahuma ghaira akin wala mudayyin haqqahuma. Jadi sebagai walhasil ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman Bapak Sugeng nakal Pak Yai dan Bapak gak apa-apa ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke digo bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku patok-patok niku pun ilang. Riyen digo kayu jokenten LPG mawon patok utuh niku riyen terus sering ilang. Wis baru kayak LPG udah boten apa? Udah boten apa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng de murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu de kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in napa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nek kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampean nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ku ya tawadhu. Mergo Habib Dawa mbek Ridho ganteng mbok saingi.
Dadi soalnya walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok, tawaduk mbek kiai ini. Gak kepengen saingan mbek napa? Kiai ini. Lah nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Diarani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam tuh penak. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong ya ganjaran wong nglebur dosa. Disenengi ya ganjaran didongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng jeneng harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqoi. Lah nek nak kepen medhit tukaran terus. Mereka nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak betul. Jadi kena reso nafkah bojomu picu supaya nusus. Engko nek wis rewel pure gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku pengine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Pokoke wau kados dawuh Said Ali tadi asraqal kaunu bihaja bi wujudil Mustafa nawa Ahmad wali ahlil kauni nawa unsun wa sururun qad tajaddad. Pokoke anak Islam ku seneng. Loro ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Yes, pokoke asik. Ya nggih to, misale Quran piyambak sering ngoten. Wong tuwa ku piye? Fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Hubungan mbek wong tuwa ku piye? Sing penting aja muni jancuk. Ya aja nyentak. Terus ke wong tuamu loro ra duwe dhuwit ra mbokeki dhuwit. Wong tuamu ra blanja ra mbokeki dhuwit alasane sementing kula mboten nate nyentak. Goblok. Maksude iku fala taqul lahuma uffin aja geman nyentak. Mergo nyentak iku nglarakno wong tuwa. Luwe nglarakno nek butuh dhuwit ra mbokeki. Wong nafsiri ngono kok ora iso, paham ya? Mulane wong kok terikat tek ya bentone ra karuan, paham ya? Bentone. Mulane jare Zakaria Al-Ansori, kebodohan umat Islam mergo terikat tek. Lah saiki sithik-sithik endi teke hadis? Wong ora butuh tek apa kok ana napa? Tek. Endi sunah Rasul? Ora butuh sunah Rasul, maknane karuan. Paham ya? Umpama wong sesuai tek kan birrul walidain sementing fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Nah, kan kata tuh tiang sopan-sopan atau nyentak wong tuane, tapi ora tau ngekei nopo duwe. Jadi alasannya yang penting enggak pernah membentak. Ya maksudnya Nabi ora ngono. Jadi Imam Ghazali kecelakaan ilmiah paling banyak jadi penyakit wong soleh. Jadi perkara ini. Saya sampean tak bedheki Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah. Pisan pindho kan mosok sedekah mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah. Nabi poso Senin Kemis selalu apa sekedar pernah? Sekedar pernah kan. Tapi pas Senin Kemis sunat ila yaumil qiyamah. Lah kunut itu Nabi tidak melakukan terus, tapi hukumnya ya kudu sunat ila yaumil qiyamah. Karena perilaku kunut tahu dilampahi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah nak delok kiasiku ya perkara kan perkara kodok kan perkara. Maksud sekarang kasus kan apa? Kasus kan. Tapi Mang Nabi pernah kodok, kabeh ahli hadis sepakat Nabi nate kodok. Masyhur kan Nabi tindakan terus tidur teng guwa. Zaman riyen anak niku. Iqla lana ya Bilal. Aku yo ngantuk Bilal. Ya nak ngantuk sare mawon. Nah tapi aku iki wedi nak ra salat subuh jare Nabi. Cara mriki nggih jam kalih. Ya Rasulullah, saya menjamin nanti saya yang bangunkan. Oh, jare Bilal. Ah ternyata Bilal keturunan pisan. Nah, itu kan. Jadi santri keliru ya penting. Bilal keliru. Mulane ana kiai kok fanatik teman-teman ora pati ngalim. Wong kodho iku tau dilakoni Nabi kok dekne gegere gak karuan, paham nggih biasa mawon. Jumlahnya leleng-leleng mungkin. Akhirnya sampai tersengat matahari panas cara mriki nggih jam 8 napa setengah 8. Terus Nabi wungu, "Ya Bilal, janjim piye?" Jawabe Bilal lucu. "Akhodani ya Rasulullah ma akhadta." Sing dialami kula kaya sing dialami jenengan. Sami-sami sami-sami keturunan ya kacau to Bilal. Jare sapa Bilal gak tau nyalano Nabi. Artinya dari soal qadha kan ya sama. Kenapa harus ada yang disalahkan?
Kula nggih ngalami kados jenengan. Sampeyan kalau nggak percaya lihat di kitab Mahali, di kitab Fathul Wahhab itu, Kitabul Adzan. Apakah disunatkan adzan untuk sholat qadha? Kabeh ulama Syafi'i sepakat sunat. Dalile mergo Nabi pas qadha ngongkon Bilal adzan. Ayo, Nabi lali qadha barokah ditemukan hukum qadha lah disunatno. Lah saiki santri nak qadha rawani adzan. Malah nek nak qadha kan kudu adzan tenang. Iki sunah Nabi nak qadha iku apa? Adzan. Paham ya? Makanya tidak usah berlebihan menganalisis makna ayat ini seakan-akan ada Quran diselipi nopo setan, itu tidak masalah. Artinya tidak masalah, toh nanti tersortir. Ya, nopo tersortir. Itu disebut fayan sakhuwahu mayulki syaitan summa yuhkimu wahu nopo ayati. Difaham ya, misalnya ono kiai salah, nyatanya ya ora dadi musibah kanggo agama. Agama ya baik-baik saja. Mulai dulu itu ada kiai punya kasus, entah penipuan, entah macam-macam. Agama ya baik-baik saja. Karena orang yakin dalam hal ini Pak Kiai salah. Dokter ya akeh sing malpraktek, wong itu tetep butuh nopo? Dokter. Polisi sing kasus oknum nggih kathah, wong itu tetep butuh nopo? Polisi. Mulane kula ngerti keluwi kiai Gus kiai kok sing salah ya akeh. Polisi sing salah akeh tetep dibutuhno, tenang ae, agama akan baik-baik saja. Wane, kula resah Gus nek ana kiai sing salah, wong awam ora apa-apa. Lho salah iku awam lah ya masalah, padha-padha dihisab. Masa nek wong awam salah terus agak dihisab. Kuwi malah tekelek iku wong ngono. Selama ini kadang kiai-kiai lah cara berpikir, lho nek wong awam salah gak apa-apa, Gus iki kiai ora ana ning Quran hadis. Wong awam salah ora apa-apa, nek kiai apa-apa ya ora ana, kabeh salah ya ana napa hisabe. Paham ya? Jadi kula suwun ayat ini gak usah didramatisir meskipun membingungkan banyak ulama. Ya kula waca guys, sing komentari Imam Sawi ini. Komentari tafsir napa? Tafsir Jalalain. Mulai ra percaya tenanan. Oleh wis entek ngamek, oleh ra percaya entek ngamek. Kula waca mawon ben. Nak sing alim ya ben iling-ilingan, nak sing ra alim ya ben tau krungu wis. Ben ngerti nak ulama khilaf niku biasa gitu. Kula waca gitu. Bismillahirrahmanirrahim wa madzakarahul mufassir ngeten-ngeten terus dikomentari. Qala Ar-Razi jare amma ahlu tahqiq faqat qalu hadhi riwayat batilatun maudhu'ah. Lah yo cerita sing diomongno Imam Suyuti sing didhawuhne Imam Suyuti batilatun apa? Maudhu'ah. Batilah iku ora bener, maudhu'ah iku palsu. Mungkin tapi aja melok-melok ngira ulama. Tapi nak kula setuju dengan Imam Suyuti. Saya sependapat model qadiyat itu normal. Nggih napa? Normal. Atau akhirnya tersortir. Nggih tersortir. Niku normal. Misalnya kados utang, itu kan yo normal. Rasulullah piyambak nggih nate utang, bahkan ketika beliau kabundut, iku jek nanggung utang mbek wong Yahudi sing digadeni napa? Baju rompi perang. Mulane umate terus do diutang BPKB barang wis biasa yo. Dhisik Nabi diutang ku jamekno napa? Diran baju rompi. Neng wong Yahudi sanggepe neng non muslim. Lah saiki do keterusan kan do neng Cina jaminane. Lah wis ben kok. Dadi sepanjang ngoten niku nabine wong akeh. Nabine napa? Wong akeh. Kula ngerti-ngerti Gus. Kunut ora kunut sunat ndi? Ya Nabi kunut ya tahu. Ora kunut ya tahu. Mosok tafsiri Nabi ya tahu Muhammadiyah ya tahu NU. Oleh goblok ora barbar. Lewat kunut kok masalah NU Muhammadiyah ora ana kaitane mbek NU napa Muhammadiyah. Kabeh ahli tarikh sepakat nak mazhab salasah darani kunut gak sunat, nak Imam Syafi'i sunat. Alasan Imam Syafi'i sunnah Nabi itu sekali dilakukan Nabi sekali saja itu akan sunat ila yaumil kiamah. Mulane tawaf wada itu ya sunat. Padahal Nabi melakukan sekali, malah ana sing bilang wajib. Alasannya Nabi pernah melakukan. Salat sunat qobliyah ya sunat karena Nabi pernah melakukan. Lah kula termasuk ulama tapi Nabi pernah meninggalkan. Lah kula anut sing Nabi ya meninggalkan iku. Ya kira rasa anut aku goblok ya anut aku paham. Tapi kula sering mboten nglakoni. Alasan kula nggih Nabi pernah napa? Meninggalkan. Paham ya? Iya kan. Kula ge sering gamu iki cangkemmu Gus lho. Ya ora sampean darani alasan sunat karena Nabi melakukan, tapi cara riwayat Nabi pernah meninggalkan. Iya Gus ono lah aku ngakoni ngikuti sing Nabi ya pernah napa meninggalkan. Ya perkara kan ngoten ya perkara. Ya memang enggak masalah kan memang takrif sunat kan dilakoni untuk ganjaran ora apa-apa kan.
Apa bae kowe sregep sunat terus mbok darani nak ditinggal popo goblok kowe nanteng ijma' ulama sunat kok nak ditinggal popo iku omongane sapa kan malah ora jelas kan. Difaham gini kita niati ngaji fikih. Jadi sampean ngerti logika usul fikih Imam Syafi'i. Jadi kalau Nabi pernah melakukan 1-2 kali itu akan sunat ila yaumil ya maka siwakan ya akhirnya sunat. Padahal Nabi melakukan ya tidak selalu. Sedekah. Mosok Nabi sedekah terus nggih mboten nggih. Nabi pernah ngurus keluarga, metuki tamu macam-macam. Tapi ya sedekah itu sunat ila yaumil kiamat. Tapi nak kodok mboten. Nah, itu kan kasuistik. Ya sajane ora apa-apa nak sampean yakin ngoten syaratnya wani adzan, paham? Syaratnya wani adzan. Oke, syaratnya wani apa? Adzan. Nek wani adzan nggih monggo. Padahal kadang pondok wageng sing kodok itu separuh. Pondok-pondok ageng kadang sing kodok napa? Iku nak disunatno jamaah. Itu tetap sunat jamaah lho. Nggih sunat. Adzan wae iso dadi jamaah tandingan. Wah, ngeri tenan dadi jamaah napa? Tandingan. Ya pas itu Nabi memang akhirnya Bilal disuruh adzan terus salat subuh gini apa? Jamaah. Mulane tengene bab qada wa yusannu fil qada jamaah. Kama warada fil hadis ngene-ngene. Paham ya dadi sekolah suwon basaria Rasulullah itu enggak mengurangi derajate sinten Rasulullah. Justru itu dadi sunnatan muttaba'ah. Eling-eling ya ma kuntu ansa walakin unassa napa li as-sunnah. Dadi aku iku ora lali tapi sering diparingi lali pangeran ben laline iku dadi sunnah. Dadi ben terus dadi sunnah ila yaumil apa? Kiamat. Wala yazalul ladzina kafaru lan ora gingse-gingse sapa alladzina sapa ngake kafaru kang padha kafir sapa ladzina. Nggih begini nggih. Wali alama nggih. Wali alamalan supaya ngerti sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa ladzina al ilma ing ilmu ai tauhid tegese tauhid wal Qur'an lan Qur'an. Wong sing terpelajar iku ngerti anahu sak temne Qur'an iku al Qur'anu tegese Qur'an iku al haq iku barang hak mirobika sange pangeran sira. Fayuk minu bihi mongko dadi iman sapa ahlul ilmi bihi kelan Quran. Fatuh bita mongko dadi tenang etwat maina tegese dadi tenang lahu krana are Quran apa kulubuhum apa atine para ahlul haq utawa ahlul Quran utawa ahlul ilmi. Wa inna wa halan satana wa ta'ala iku lahadil ladina yaktine nunjukna wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ditunjukna ila siratin maring dalan tariqen tegese dalan mustaqim kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wala zalulan ora gingsir-gingsir sapa alladzina kafaru wong sing kafir selalu fi miryatin iku ing dalam kemamakan saking tegese kemamangan menuju saking Quran. Lah niki dalil kula. Soal wong kafir meragukan Quran mergo alasane Muhammad tau lali. Lho zaman Quran Nabi ra lali lah wong kafir ya wis napa ra ragu. Dadi kara iso di alasan kalau Quran pernah dipalsukan setan berarti kok ora wong-wong mamang. Lho nek kelakuane wong kafir ya mamang terus. Lah kelakuane ahlul ilmi ya mantep terus. Wong iso bedakno ndi sing gaweane setan, ndi sing asli. Disebut waliya lamal ladzina utul ilma. Lah nek wong kafir wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim min. Mulane kena ning sosial mek masyarakat itu biasa mawon nggih, sing biasa merengut nggih merengut mawon, sing biasa guyon nggih guyon mawon. Kowe ora usah nak merengut terus kok darani tangga piye. Lha nek sing wis ora seneng kowe ramah lah ya tetep ora seneng blok goblok. Mulane kula ngiyai nggih model ngaten iki guyon terus. Salah sing ra seneng, Gus Bae ngaji kok guyon terus aku ora cocok. Lah aku ora guyon lan aku wis ora cocok, pancen sawale ra cocok blok aneh-aneh. Wong aneh-aneh, wong ora cocok ora usah mbok bela-belani, paham ora usah apa? Mbok bela-belani. Misale ke di bojo, mari ke wani wong lanang, lan aku ora seneng. Ya awale ora seneng sing ben wayong, wae sugih, paham wis biasa ae. Cek wani ra wani wis wayahe ra seneng, wis kesuwen. Wis wayahe napa? Kesuwen. Langkon nak seloro seneng meneh biasa. Ora usah alasan seneng ra seneng asline ora usah napa alasan. Cuma pantes ra seneng di alasan. Mari ke wani wong lanang. Iku alasan pantes-pantes sih. Masine yo ora. Zaman rong wanillah semuanya mempertimbangkan wah yo goblok wani aneh. Wis kawan mapan apa? Mapan mek kawan wong lanang. Lah untunge kok diwedi barang lha iku terus barokah akhirnya gitu kan. Paham ya, jadi gawe Imam Ghazali ora ono seneng gedeng ono alasane ora ono. Mulai dhisik seneng gedeng tanpa napa alasan. Sayyidina Umar pasti sahabat kabeh ora seneng mergo wong kok kerenge ngono. Jare Sayyidina Umar malah beneran kan ora seneng kerengku ya.
Jare lah sebutin. Malah aneh kan nak kereng dadi sunah Nabi, sunah Nabi ku mengsem. Tenang ndekne jawab piye karepe. Wong disalahno kok tenang ndekne. Ya sudah. Kulo riyen ngene, bapak nggih luwih parah timbang kula. Bapak harus meneng ape kapundhut ngono guyon. Ternyata ketika saya tanya alasannya kan santri masyarakat itu wis bingung mikir utang, mikir keluarga. Pas ngaji mbok bingung ngono pisan malah dosa. Artinya yang ngaji itu kan sudah orang-orang bingung kan. Mulai utang, keluarga, semacam-macam. Lah jak ngaji mbok bingung ngono meneh kan double napa? Double. Padahal hiburane dangdutan niku nyenengno mergo nglalekno masalah. Dan nak kiai kabeh nambahi masalah berarti menarik dangdut kan. Niku istihate kula, istihate bapak. Nek sampean ra cocok ya ora apa-apa. Mergo wong nak wate ora kuat, nak lucu ya dadi elek tenan. Ya senajan sing nak model sampean nak tiap mulang nangis nggih monggo iku hake jenengan. Sing kula guyon nggih hake kula. Paham ya? Mulane niki jarene dawuh Allah. Kowe ora usah mikir lho Quran kok disusupi setan, kok wong kafir ra mamang lho, nak wong kafir selawase. Mamang. Lah wong mukmin kok ora ragu, ora ngarah waliya alamal ladzina utul ilma. Ini wong seneng wae. Ono calon presiden kok merengut terus jare sing seneng, wah itu pemikir serius. Ah repot. Ono presiden guya-guyu itu ndak serius kan. Jare sing seneng walian. Presiden kok besengut, apik sing ramah, sing blusukan. Aduh repot. Jare sing ra seneng, apa menyelesaikan masalah? Waduh, ora ono bare kan. Sing sitok darani blusukan itu bukti merakyat, sing sitok darani itu tidak menyelesaikan masalah kan gak ono bare. Sama cerita takon, cara jenengan, aku wong para pangeran. Waktu izuman tasa, waktu izuluman tasa, mbak terserah pangeran. Sing menang ya berarti diangkat pangeran. Selesai. Aku wong iman, aku dadi analisis goblok tapi. Kalau sering tangklet itu yang Gus, nah cara jenengan presiden sinten, aku wong mukmin. Dari sana tahu keputusan pangeran di sing diangkat pangeran. Berarti jenengan agak jelas. Ya wong kabeh kawula ora jelas, wong pengamat iki ora jelas, wong ndekne mergawe. Ya bener. Pengamat itu mergawe, Bu. Wong mergawe kok mbok rungokno ben ngono, nek ngomong ya ben ngomong ae. Lah iya kowe koalisi politik ya ono niate mergawe kan padha normal. Wis biasa mawon mboten usah berlebihan nggih biasa mawon. Ya ono pengamat sing ora niat mergawe jajal ilmune. Ndekne dhewe ngrasa jajal kok. Tiap ngomong ini ada margin errornya sekian. Kalau kondisinya seperti sekarang yang menang ini, wong takokane sok ben kok ukurannya apa? Saiki enak nek ngamat ben ra disalahno. Kalau trennya kayak sekarang pasti yang menang ini. Wong takokane sok ben sing menang sapa kok trennya. Ya, tapi ngomongnya pinter ya menarik napa? Lah kowe wong goblok ya tertarik pisan. Ayo repot. Biasa wis ben ngono yen rezekine pangeran jembar wis kabeh entuk rahmate napa pangeran nebar toko repot. Wong kula duwe kiai sing rodok tobib kanca kula rodok dukun. Gus jenengan ojo bakas fatwa dukun ku haram. Kula lah yakin haram iki urusan rezeki. Wah, jak jenengan ikhlas lho Gus kula kelaparan. Waduh. Kok terus ditarik urusan ndak jenengan ikhlas ya Gus kula apa kelaparan. Jenengan ngono wong alim tenang ae kula ya. Iku kudu dukun ngeten iki Gus. Akhirnya kula ge lemes. Ora wong alim lah iki keyakinan nek rezekine pangeran jembar iso entuk tok kowe barang ayo mending ngono. Cuma nek kon ngalalo dukun ya keberatan wong aku wong alim. Ya tapi menengah. Oh cangkem. Angel nuruti manusa wae angel wis ngene iku. Dadi dawuhe pangeran iku ora bakal rubah. Dadi ora usah mempertimbangno wong kafir sing ora seneng napa Quran. Mergo wala yazalul ladzina kafaru fi miryatim minhu. Dadi wala yazalul lan selalu ora gincir-gincir sapa ladina wong akeh. Kafaru kang kafir sapa ladina iku fi miryatin ing dalam kemamangan saking tegese kemamangan minhu saking Quran il Quran tegese saking Quran bima klan perkara alqau kang numibano ing wong kafir sapa setan ala lisanin nabi ing atase lisane kanjeng nabi summa ubtila mongko nuli den batalno apa ma alqahu setan nah summa abtala ge mongko nuli batalno sapa Allah nggih sami nggih hatta tak tiasi teko ing wong kafir apa saatu kiamat baghtatan kelan mendadak saat mautihim tegese wektu matine wong kafir ail kiamati utawa awil kiamatu utawa teko apa kiamat fuzatan kelan mendadak awayati atau teko ing wong akeh apa adzab yamin apa siksane dina aqimin kang menghancurkan kang ngilangno nasab to kang iki kuna namanani gabuk dina sing marai habis ludes lho entek lho mergo ya kiamat maksud
wonten sing darani kiamat maksudnya. Huwa ta yaumun akim yaumu badrin perang Badar. La khaira ora ana kaapian mujud fi dalam perang Badar lil kufari kedhe wong kafir. Karihil akim kaya dene angin sing iso memusnahkan apa wae. Allah tikang lata tikang ora teko poreh, ora teko bi khairin kelawan kaapian, bi khairin kelawan kaapian. Au huwa ta yaum ku yaumul kiamat dina kiamat. Manane lale la ora ana wengi mujud lahu kedina kedue dina kiamat. Al mulku yauma idzillah. Al mulku te dina. Al mulku te kerajaan yauma idzin ing dinane kiamat yaumul kiamat iki dina kiamat lillahi kagungane Allah. Wahdahu. Nggih kula wau kan utang sitok nggih ayat sitok sing wau maknane angel. Kalian ayat nggih mumpung kula eling nggih dadi kersane sing biasa nate ngaji utawa nate mondok niku ngertos nggih. As'abu ayatin fil Qur'an niku nek i'rab niku tenggene ayat ya ayyuhalladzina amanu napa syahadatu bainikum idza hadara ahadakumul mautu khinal wasiyatis nani zawa adlim minkum au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asobatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'dis sholati fayuqsimani billahi inirtabtum la nastari bihi samana walau kana dza qurba. Iku Syekh Nawawi Bantanu ngomentari ayat niku hadhihi as'abu ayatin i'roban fil Qur'an. Iki ayat paling angel i'robe napa ning Qur'an. Tapi nak makna paling angel ayat iki wau sing wa ma arsalna napa min qabli kamir rasuli wala nabiyyin illa idza tamanna napa al-qasyaitan. Dadi ning Qur'an namung wonten kalih ayat sing angel cara ulama. Lah alhamdulillah cara jenengan sing angel kabeh paham ngene dadi ya akeh jenengan ya. Tapi pancen ketoke ulama lah ora iso tenan nafsiri ayat wae. Pancen bingung. Kula ndelok tafsir sekian tafsir, itu tidak ada yang tuntas. Pancen angel tenan. Bulet tenan, Eropa ini bulet. Sebetulnya ada satu lagi tapi enggak disepakati ulama. Gini ku tegene ayat itu qul ta'ala wa atslu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyriku bihi wa syai'a. Tapi Syekh Nawawi Banten itu yang gak ada tafsir Munir jalan pintas. Jadi piyambake mau kangelan. Dadi maknane ngeten. Qul ta'alau, katakan pada mereka yang ahli kitab, ta'alau, mereneo, atlu ma harrama rabbukum. Kowe tak wacakno barang sing diharamno kowe. Terus Allah tusyriku bihi syai'an mestine kan tidak musyrik itu barang yang diharamkan atau barang baik? Barang baik kan? Makanya kalau jadi badal dari harrama kan salah kan? Senawi nak manani qul ta'alu aslu ma harrama rabbukum alaikum waqaf. Terus Allah tusyriku bisean badal sangka atlu, badal sangka apa? Atlu. Sini kamu saya bacakan apa-apa yang menjadi larangan. Satu, kamu dilarang syirik. Jadi nak maca mulane jare sarah-sarah iki piye maksudnya Senawi kok jalan pintas, tapi tadi bener. Jalan pintas tapi dadi apa? Dadi napa? Bener. Jadi ulama nu nggih lucu ya. Dadi kadang maknani ayat sing ruwet tuh dekne nganggo jalan pintas, tapi malah dadi napa? Bener. Mulane kadang ana hadis sing jelimet itu terus kadang wong alim nyimpulno pokoknya maksudnya ngene, padahal ra iso nerangno dene. Lha nggih misale kula ngengken ruhin. Hen aku di tamu 10. Tukokno sate klathak sing kira-kira kena dipangan wong 10. Nak iso sing anget sing enak nggo hormat tamu. Ruhin nyimpulno sederhana. Pokoke kira-kira warak kabeh. Nek kan gampang ora usah nerangno detail. Pokoke kira-kira warak kabeh. Wah kira rantok sate kuwatak untuk pecel bawa takoki. Lah kok ngene kan? Ah sementing warak bah, sementing selesai ya bener. Karena nyebut sate itu bagian sangka contoh alat go hormat tamu, tapi bentuknya tidak mesti sate. Lha iku paling angel nggo memahami hadis. Jadi kadang Nabi menyebut satu kaifiyah, tapi kaifiyah ini tidak mengikat karena kondisi zamannya berubah. Lha nggih misalnya Nabi ngendikan zaman Sugeng Nabi ngendikan com kowe nak kepengen disenengi wong, nak ketemu sapa wae sing nyenengno wong iku. Terus ulama menafsirkan kecuali di barang haram gini, di barang haram gini. Disebut enggak boleh mudahanah dalam barang haram. Tapi akhirnya semua ulama itu sepakat. Misalnya Wali Songo, dia tidak berani pakai fikih di Indonesia, pakai ilmu apa tasawuf. Karena Nabi ngendikan kowe nak dakwah wal ya'ti ilan nas ma yuhibbu ayyuta ilaih. Kowe sowana ning manusa sing kira-kira barangmu nyenengno umpama kowe dadi mukhatabe. Ya ampun kan akhirnya itu kan Nabi dulu mencontohkan begini-begini.
Wes zaman akhir nyontokno beda. Sing masyhur nggih sing dicontokne Imam Ghazali. Sapa wonge sing ngusap sirahe cah yatim mergo sakake sok ben digiring ning swarga mbek aku. Nah kena wong medhit ngusap tok jare Imam Ghazali. Maksude Nabi ora ngusap sakake, atok ora ngusap ngekeki dhuwit timbang ngusap. Ora ngekeki dhuwit. Imam Ghazali wong kok pinter ngono. Mergo dekne mangkel zaman iku ya susum ngusap tok. Ya pancen hadise niku ngusap. Lha iku contoh Nabi nyebut contoh tapi sementing ora contone napa? Sedekah kok aman-aman ngusap bae. Wong ayate bener cung diusap. Musibah tenan blok-blok. Oh sing penting duwike kok malah mbok usahapi terus. Mboke bunga-bunga piye maksude? Maksude ora ngono ya syukur-syukur loro-lorone. Artinya diusap iso digenti didekap digandeng. Lah nggih, usap iso digenti misalnya adat Jawa didekap, digandeng. Tapi semangate sedekah. Jadi saiki nek misalnya pertanyaan, ngusap tek hadis persis. Sedekah ora ana teke. Dhuwur sing ngusap mergo ora hadise. Oh goblok. Medhit de dalil, wah medhit de apa? Dalil. Lha iku ilmu hadis paling angel disebut Nabi tapi mau ba'dus suwar. Tapi semangatnya itu sing dimaksud. Ya gitu, misalnya Quran piyambak sering ngoten. Wong tuwa ku piye? Fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Hubungan mbek wong tuwa ku piye? Sing penting aja muni jancuk. Ya aja nyentak. Terus ke wong tuamu lara ora di dhuwit ora mbokeki dhuwit. Wong tuamu ora blanja ora mbokeki dhuwit alasane sementing kula mboten nate nyentak. Goblok. Maksude iku fala taqul lahuma uffin aja geman nyentak. Mergo nyentak iku nglarakno wong tuwa. Luwe nglarakno nek butuh dhuwit ora mbokeki. Wong nafsiri ngono kok ora iso, paham ya? Mulane wong kok terikat tek ya bentone ra karuan, paham ya? Bentone. Mulane jare Zakaria Al-Ansori, kebodohan umat Islam mergo terikat tek. Lah saiki sithik-sithik endi teke hadis? Wong ora butuh tek apa kok ana napa? Tek. Endi sunah Rasul? Ora butuh sunah Rasul, maknane karuan. Paham ya? Umpama wong sesuai tek kan birrul walidain sementing fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Nah, kan kata tuh tiang sopan-sopan atau nyentak wong tuane, tapi ora tau ngekei nopo duwe. Jadi alasannya yang penting enggak pernah membentak. Ya maksudnya Nabi ora ngono. Jadi Imam Ghazali kecelakaan ilmiah paling banyak jadi penyakit wong soleh. Jadi perkara ini. Kata tuh gerakan pengusap kepala anak nopo ya wah ya saya. Jika aja melok-melok, penting iku keliru. Pastikan kalau iku nopo keliru. Maksudnya Nabi ora ngono. Dadi ngusap cah yatim maknane sakake cah yatim. Ora mbok usap lah mbok transfer. Lah nek ngono enak ngrono cah yatime beda kabupaten, beda provinsi wis ora kena khitab kan gak kena diusap wong adoh. Ya wong adoh kena mbok transfer le blok goblok aneh-aneh wis. Men usap-usap terus. Parah. Eling-eling guys, dadi sing penting salam template napa usape. Ya ora template. Tugale wong kok hormat kiai lah, mek kiai ini diluk terus, kiai ini kelaparan di bar. Ayo repot. Mau diluk tok iku kiaimu tetep kelaparan, blok. Jadi sementing takzim, ya repot. Tapi mboten nyindir biasa mawon. Maksudnya biasa ben ngerti sampean penalaran hukum iku ben apa? Ngerti, biasa mawon mboten. Paham biasa mawon. Dadi fala taqullahu napa ufin. Kula niku sinau kula niku kathah dadi roh. Kula riyen nggih janggal ketika Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Nawawi statement tek yang disebut Quran dan Nabi itu kadang la yuradu bi ainihi, tidak maksudnya ainnya itu tapi semangatnya. Dongge misalnya ayat malih tak contoh ben sampean ngerti. Nah ini banyak sekali. Innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim nar. Wong sing mangan donyane cah yatim wis ben mlebu neraka. Terus kowe ngene, aku ora mangan kok HP tak nggo kok. Sing haram ora anak napa? Mangan. Wong ayate yakuluna. Oh wong sarap e. Maksudnya wong sing mangan donyane cah yatim berarti ngrusak donyane cah yatim. Sebab iku apa saja sing jenenge ngrusak ya mlebu ayat itu. Ora kok pepe ayate yakulun terus contohnya mesti mangan. Saiki akeh juga basul masail. Wong takbire ngene kok dipahami ngene. Mulane kula nu pensiun dadi lajnah gara-gara ngadepi basul masail. Amelok bento anut kowe. Jadi takbire gak sore iki karena teke ngene kok jenengan pahami ngene.
Lah aku melok bento katut kowe. Lho nggih to melok bento kan? Jadi banyak sekali teks itu tidak dimaksudkan lafadz ainnya itu tidak. Kados wau mereka yang memakan harta anak yatim. Maksudnya ngerusak napa makan? Ngerusak kan? Sing kula gawe guyonan bolak-balik gini kuwi koyo kiyamu nak ngandani jong nak mangkel mbek bojomu aja mbok taboki aja mbok tangani. Maksudnya aja mbok sakiti ora iso. Tak idak-idak iki. Sementing mboten kula tangani ya. Ora repot lah. Mergo teke aja napa tangani. Terus solusine disaduhi. Ayo repot. Parah ya. Napa? Parah. Bodho ngeten iki ilangane yo angel. Lah kula termasuk kiai ngalim cek sering dibantah. Teke mboten ngoten, Gus lafate ngeten. Wah, anut kowe malah goblok ya. Tapi yo lumayan rada iso janggal ngono yo lumayan. Tapi yo lumayan, tapi yo parah. Parah. Deleng-eleng ya, ayat tersulit di Quran tuh hanya 2 niku cara ulama. Dene cara sampean akeh ya alhamdulillah. Cara ulama namung ayat wau. Secara makna ayat tadi nak secara i'rab napa? Wau sing napa? Syahadatu bainikum idza hadara napa ahadakumul maut. Al mulku yauma idzil lahu te kerajaan yauma idzin dina kiamat yaumal kiamat kulillahi mukagungane Allah sarasan wahdahu hale sijine Allah. Wa mau te perkara tadom manat kang nyimpen apa wahdahu wa ma tadammanahu minal istiqrar wa nasibun lidzuruf wa ma te apa wae tadammana kang nyimpen apa lafat mulkuhu ing minal istiqrar saing mana istiqrar iku nasibun iku nasabna lidzuruf maring dzuruf kis kamane dzuruf e mansub ambek lafat muqaddar ge biasa cara nahwu dadi zaitun kainun fitari riyen ki bisri rembang abae Mbah Mus riyen nate debat mbek kiai padha nahwune perkarane guyon ya guyone kiai ini tak dudono guyonane kiai. Zaidun fidari nak sampean latihan nahwu kan maknane zaidun utawa omah iku fidari tetep ing dalem omah. Ai kainun fidar. Iku bantah-bantah. Fidari muta'alliqun bimahdhufin. Takdiruhu zaidun kainun fidar to mustaqirun fidar. Tapi ora takdire ora oleh diketokno. Jadi sing sitok kiai maknane zaidun utawa zaid ku fidari omah. Lho takdire kainun cuk kudu mbok sebut. Sing santrine le pinter. Jarine ora oleh disebut, bah nek disebut jenenge ora takdir. Jadi akhirnya bantah-bantahan terus sing sitok muni disebut, sing sitok ora usah napa disebut. Mujare ra ketok mbah kok jenengan sebut tak dadi ketok. Ayo repot. Ya udah gak ada cangkem elek. Cung kita omongi kira rahasia, mun omong nembah kersane mboten itu kali cangkem itu nak repot nah. Jong kita omongi tapi kira rahasia. Gina ngoten ngomong mbah rahasia kok jadi ngomong. Ya ora bener ya rahasia kok beda apa? Diomong. Ya tapi kan ngomong ngono iku mangkel lho to. Maksude rahasia aja omongno wong liya. Ya repot dadi. Lafat kainun mustaqirun nahwu ngoten niku. Tukang ngono tapi ora oleh ditakdir. No, tapi nak ngerop ditakdirno. Ngurian kuyunane kiai-kiai dulu. Yahkumu ngukumi sapa Allah taala bainahum antarane mukminin lan kafirin. Ai bainal mukminin tegese antarane mukmin wal kafirin. Bima lan perkara buyina kang den jelasno apa ma ba'dahu kang sause iki dawuh rupane falladzina amanu. Apa ngekeki hukum piye falladzina mengkote wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amilus solihat iku fi jannatin naim ing dalam swarga kang penuh nikmat. Fadlan kalawana dadi anugerah minallahi sange Allah taala. Kula nyontokno pangeran ngukumi wong kaya wong gawe omah. Omah iku wek-wekmu dhewe. Niki rungokno tenan nggih. Omah iku wek-wekmu dhewe kan terserah kowe. Misale terserah kowe ngger kulon mbok gawe ruang tamu. Ngger tengah ruang keluarga, pol guri MCK WC. Sing dadi WC yo nangis tenan mbok dienggo ngising. Rusuh kabeh. Sing ruang tamu rusuh sithik disaponi, rusuh sithik. Cek enake nasibe. Suwe-suwe WC wiridan suwi. Wala-wal zaman sing di omah ku pikirane rubah. Omah iki tak adepno ngetan ae. Ben pas madhep ratan. Misale utawa omah iki tak adepno ngetan wae mergo tanah gurine ketuku aku. Saiki ruang tamu dirubah dadi napa? WC. Sing WC dadi ruang tamu. Ngenes kan sing ruang tamu nih. Waduh, mantan terhormat saiki. Lagi Allah ngurusi wong yang ngono iku wong ra iso saiki pede dadi kiai dadi ulama. Nek Allah nrenggelincirno ki urang pira wene, katut dhuwit, katut wedoan macam-macam.
taqabbal Allah. Sewong elek ujug-ujug diangkat dadi wali tobat. Iki sing ngrasa apa? Sayyidina Umar mantan preman pasar ukat. Ndekne sane mangan iku nak gelut menang terus tok dhuwit. Terus ngegeng tenan. Tapi Nabi pas liwat tuh seneng nak wong juwadeg ini mlebu Islam iki cocok. Didongakno tenan. Mergo Islam klunak-klunuk kok Mustofa ora pati ana gunane. Dadi Islam iku butuh preman. Mulane nganti saiki ku ana Islam dikawal preman kowe kok engkar rapati ngalim nggih paham. Ngajimu kurang akeh berarti. Paham ya? Ora usah nyebut sapa wis pokoke ngono. Bareng Nabi roh kekuatannya Umar iku ndonga, Allahumma aizal Islam bi Umar. Muga wong iku sing masuk Islam yo gaya. Wong sing masuk Islam iku wong-wong gak duwe nyali perang. Bilal, Ammar. Ya cara saiki Mustofa terang gak wani itu kan. Ngadepi bojo ora wani. Walhasil Umar iku akhirnya masuk Islam. Preman. Kok masuk Islam pertama niku mbek Nabi. Nabi sebagai orang yang baik. Ya Umar, kamu gak usah memperlihatkan Islam kamu. Nanti Anda diteror Abu Jahal, Abu Lahab. Karena kafir mayoritas. Ya Rasulullah, kama a'lantu bil kufri, a'lantu bil iman. Sebagaimana saya zaman kafir terang-terangan, saya setelah Islam ya terang-terangan. Sebagaimana saya dalam kafir menakutkan umat Islam, saya setelah Islam ya menakutkan orang kafir. Baru Islam lagi setino. Marani Abu Jahal, Abu Lahab. Gue pedang. Nggak gue ganggu Rasulullah tak pateni. Guntingan wong kafir sing delik. Akhirnya turun ayat fasda bima tu'mar. Nabiullah oleh dakwah jarnu baru kaya napa? Preman. Mulane kiai-kiai sing ngalim ora preman wis tenang ae biasa. Kok wong kafir ora wedi wong Islam saleh ngrubuhno gereja sing diudeni ya preman-preman iku. Ora pati salat tapi dijak ngrusak. Seneng ya ngono ya aja syariatno tapi dunya mulai dhisik ngono dadi ngono pangeran ngono. Saklabai waliane cerita iki rungokno tenan guys. Saklabanu tiyang saleh khusyuk. Mulane sing khusyuk iki hati-hati mergo ora pati dadi energi napa Islam. Saklabai khusyuk mbudino ning masjid. Khusyuke pol. Saking khusyuke sampai wong-wong darani saklabai hamamatul masjid. Napa hamamatul masjid, merpatine masjid, mergo jamaah terus. Tapi tiap bersalam melayu. Suatu saat Rasulullah takok, ya Salaba kenapa kamu melayu? Jari mergo garwane niku gentenan apa? Nganggo klambi. Walhasil Salaba akhirnya ndongakno Nabi, yo ndongakno supaya sugih. Nabi cek guyon, ya Salaba jangan-jangan keadaan Anda sekarang itu lebih baik. Sampai 3 kali walhasil akhirnya Nabi ndongakno sugih kasil. Sugih. Pertama wedhuse iku mau 40, suwe-suwe benal jabalen. Ribuan wedhus. Lagi hati-hati kowe nek medhit iku ora apa-apa, tapi aja sampai salah hukum. Mulane ngendikane ulama-ulama, wong medhit iku ijek ana apike. Tapi nek salah hukum iku Allah langsung gak ridho saat itu juga. Kula baleni malih. Mergo wa lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun, sampai zalimun sampai fasikun. Salaban sampean saiki hitung iki hitung kan ya. Mulane iki mumpung rong sugih kula bola-balik matur, kowe mumpung ra sugih iku nak lomo saiki, wis ngandel aku. Ya kan ya mumpung rong sugih iku nak lomo saiki. Wong sugih nek medhit kudu mbok maklumi, apike wong sugih iku medhit. Tak contohno ya iki, kowe nek ora percaya nak teoriku bener. Misale Ruhin ngaji mbek aku kan bendina ngaji mbek aku. Sakuhin, misalnya aku dolan ning nggonem kowe di pitik loro tak jaluk sitok oleh. Wangsal Gus monggo, sedanten wangsal. Mergo pitik. Donyane yo pitik loro tok iku ora duwe liyane. Ayam lho ayam jantan. Saiki nak sapi loro. Wah, Ruhin pitike muk loro tak jaluk sitok dikekno. Berarti kan ngekeki donyane 50%. Oleh mergo melarat pitik. Saiki nak sapine loro. Gen, aku nak nenggonom kayak sapi mesti tok. Waduh, kok sapi lho Gus. Padahal zaman melarat, duwe pitik mau loro tok, dikekno sitok kan 50%. Tapi berhubung sapi, 50% sapi kan. Kowe zaman melarat didik 100.000, kena kancam 50.000 ku enteng. Padahal donyamu mau 50.000. Berarti kan kowe sedekah ning kancam 50%. Saiki nak dhuwitmu 20 juta. Gelem nyangoni kancam 10 juta. Gelem to ora lho gak usah munafik, gelem to ora.
Lah wong melarat iku ora rasane dadi sugih. Nek sugih medhit uga wong kok medhite kok lho. Justru medhit iku potensine wong sugih, wong melarat iku nek medhit aneh. Wong pitik wis dijaluk kiai nek ora oleh wong trimo napa? Pitik, tapi nak sapi. Mikir kan? Mulane saiki kanca-kanca sing melarat, ana sugih medhit iku maklumi kowe ora rasane dadi wong sugih. Kula lah yo ora rasane, mulane kula ora kepen sugih, kuwatir medhit perkara kula dadi. Nah, Sa'labah ni balik teng Sa'labah. Sa'labah niku dielingno mbek Nabi, kowe berhubung rong pati sugih, nak zakat saiki ae, gak gelem. Nak ampun kathah mawon ya Rasulullah, mergo wedhus iku tiap 40 hak zakate mok sitok. Lah nak 80 loro. Lah nak 100 swidak misale 4. Lah nak tiap 1000 dibagi piro niku? Pinten? 25 kan? Lah wedhuse Sa'labah ana sing ngitung wis 4000. Nak 1025 kan 4000 pinten? 1. Lah Sa'labah niku ketrucut muni, wah iki ra zakat tapi pungli. Kharat napa? Oh iku Allah tersinggung mergo Rasulullah dihukumi napa? Pungli. Lha disebut fa'aqabahum nifaqan. Lane wa minhum man ahada wa hala in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas sholihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Medite pangeran cek maklumi, tapi gara-gara ngomentari pungli terus fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun. Mulane kowe nak medhit iku ya oleh, tapi ijo nemen-nemen. Tapi paling elek ing dawa ku nak salah napa ngukumi. Ya nak salah napa ngukumi. Kaya wong PKI lho, nak ngukumi kiai ya kaya ketua geng. Wae nak dadi kiai, tengok-tengok ning omah dhuwit anak buah setor dhuwit, ora ngajar. Dadi padakno ketua geng sing anak buah golek dhuwit. Ketuane tengok-tengok. Dadi dhisik PKI nak provokasi wong gedeng kiai jadi kiai berjuwes kaya ketua napa geng. Jadi ku macam-macam. Jadi kayak kudu royo. Jadi mulane wong niku mikir. Jadi Umar sing preman jadi wong apik. Sa'labah sing wong apik jadi wong elek. Kayak mau ruangan sih jadi ruang tamu iku ora ana jaminan dadi ruang tamu terus. Iso wae sahibul bait ngrubah dadi WC. Sing WC iso wae dirubah dadi ruang tamu. Mulane umpama kertas sing oleh ndonga niku ya tepak-tepakan. Sing tepak dadi mushaf diambung dakok dhuwur. Sing tepak dadi kertu remi dibantingi. Pemene nak kalah. Padahal padha-padha sangka napa? Kertas. Wis padha ora roe. Lah mulane wong kon ndonga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Kita ora tau roh sampeyan di posisine Allah piye ra roh. Kula wis padha-padha ora roh. Mulane wong tambah ngalim tambah wedi pangeran. Ya PD ini pas mulang tok, mulang kan nerangno fadilah pangeran, nerangno napa nggih, keutamaane pangeran, nerangno awake dhewe. Bener wis. Mulane cara ngalim-alim nek dilebokno neraka ya tenang ae, paling dadi bukti nek Allah iku kuwasa, aku ora iso mlebu swarga. Dilebokno swarga ya tenang. Wis kadung niku, wis kadung roh carane. Aku ya mlebu neraka wis ora siap. Jadi paham gitu, terus kula suwun hukum-hukum fikih dasar niku kudu roh. Gue iling-ilingan nak Rasulullah bener-bener Rasul sampai hal-hal sekecil apapun ditoto oleh hadis syariah, ya oleh apa syariat ini. Mohon kalau terusaken ya. Qul lil mu'minina, qul ngucap sira kabeh lil mu'minina maring pira-pira mukmin. Ya ghuddu supaya merem sapa mukminin min absorihim saking peningale mukminin. Wong mukmin niku nak iso memejamkan mata, maksudnya ora usah plengaan ning gone-gon sing mari maksiat. Amma sange perkara la yakhilu kang ora halal lahum kedhe mukmin po nadzuruhu ningali ma. Wa min timin zaidatun zaidah. Wa yahfadulan supaya jaga sapa mukmin furujahum ing farjine mukmin. Amma sange perkara la yakhilu kang ora halal lahum kedhe mukminin po fi'luhu nglakoni ma bi aklan furuj. Dadi gamane jaga mripat jaga farji dalika uta mengkono-mengkono kabeh wa askal wa apik khairun la apik lahum kedhe mukminin. Inna wa satuna wa khabirun dat sing bersani bima aklan perkara yasnauna kang padha nglakoni sapa ngakeh. Bil absori klan pira-pira peninggal wal furuji lan klan pira-pira farji fa ijazi moko mal sapa wa ing kabeh alaihi ing atase ma yasnaun wa qulan ucap sira lil mukminati maring pira-pira mukmin yaktuna supaya merem sapa mukminat min absorihinna sange peninggalane mukminat
Amma sing perkara la khilu kang ora halal laguna kedhi mukminat apa nadharu ningali ma. Wa yafatna lan jaga sapa mukminat furujahuna ing verjine mukminat. Amma sing perkara la khilu kang ora halal laguna kedhi mukminat apa fi'luhu nglakoni ma biya kelawan furus. Wala yudina lan ora kena ngetokno sapa nisa, yudhirna tegese ngetokno sapa nisa mukminat. Zina tahunna ing zinae mukminat. Ilama kecuali perkara dhuhara kang peteke apa minha saking zina. Wa tema dhara minha iku alwaju wajah wal kafani lan pepek loro. Niki jelas nggih. Dados madhab niki rungokno nggih. Dados dulu rame kan kontroversi. Kula terangno tenan gini karena jadi isu di seluruh dunia. Cara keyakinane jenengan, mboten perilaku orang Indonesia. Keyakinane jenengan niku wajah niku aurat mboten, wajah wong wedok. Ayo sing elek kan, ayo aurat ta ora? Nggih kan? Jadi lucu, makanya saya itu pernah survei, semua kiai alim niku nate kula tangkleti, nggih sing alim ada. Indonesia itu ulama itu prakteknya itu intikal madzhab, tapi tetap muni Syafi'iyah. Nah cara madzhab Syafi'i wajah wong wedok iku aurat kharijah salat. Jadi wong wedok nak salat iku wajahe gak aurat, tapi di luar salat aurat. Sehingga seharusnya semua kiai Indonesia ya cadaran mergo madzhab napa? Syafi'i. Tapi prakteknya semua ulama Indonesia itu madzhabnya Hanafi. Jadi bojone, putri-putrine, santrine udah biasa jilbaban biasa wajahnya ketok. Lah niku nganggo madzhab Hanafi yang diikuti oleh ahwalnya ulama seluruh dunia termasuk Imam Suyuti nafsiri ilama dhuhara minha wa huwa al-wajhu wal kafan. Apa wa huwa al-wajhu wal kafan. Fa yajuzu nadharuhu li ajnabiyyin illam yakhaf fitnatan fi ahadi wajhin. Sehingga untuk wajah dan kafain ini siapapun boleh melihat asal tidak takut nopo fitnah. Tapi selama ini orang-orang tuh salah mikir. Nak kulon alhamdulillah mboten salah. Fitnah itu cara wong kan delok wong ayu rawan fitnah terus eling ra iso turu. Takokno roke napa ngono kowe paham nggih. Nak cara kula fitnah iku loro-lorone. Gini iku sing darane fitnah iku mari dosa. Kowe delok wong ayu rawan syahwat, delok wong elek rawan ngenyek. Sadar wong kukulan wong kok kukule kok eleke ngono. Lha iku umpama terdengar oleh orang itu ya muring-muring kan. Allah ya ora rido mergo kawulane napa dinyek. Kowe kancanan wong sugih ya fitnah, mari toma arep-arep dikeki dhuwit. Kancanan wong melarat memperbudak. Lha iku hukume Quran nggih kados kula sing ngomong niki. Wa balawnahum bil hasanati wassayyi'at wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kowe ngadepi wong apik iku ya coba, ngadepi wong elek ayo jajal kowe saiki ketemu wong ayu terus syahwat dosa. Wis ditulis ruhin dosa syahwat wong ayu. Bareng wong elek kriting elek untune metu. Wong kok elek kok nganti ngono. Iku apa ya ora rido. Lah selama ini orang ngira coba ora ndelok wong ayu. Wong ngira nak kiai elek kancanan sugih mergo mari toma. Lho kancanan wong melarat sing memperbudak ya akeh nganti ra kober ngurusi urusane dhewe men dikongkon. Lho kula sering roh tokoh-tokoh ngoten niku wong melarat golek mangan go bojone kangelan tapi dina dikongkon. Mbek kiai ini mbok dikongkon nata kembang hal-hal yang di keluarganya dia itu tidak penting. Tapi karena dia tokoh, omah aksesoris itu penting. Oh itu kriminal cara kula. Jadi kowe kancanan wong sugih rawan tomak, nak wong melarat rawan apa memperbudak. Kancanan wong ayu rawan syahwat, wong elek rawan ngenyek. Padahal podo elek. Lah yo ngenyek yo elek, syahwat yo elek. Mulane kula kancanan sapa wae terserah pangeran. Kuwi wong sugih gelem wong melarat gelem. Wis wong sak uni-unine pokoke sementing ra melok-melok ngatur kula anggere ndonga mbek pangeran. Gusti takdir kenal wong ayu gelem wong elek gelem tapi jenengan sing ngatur kula ra melok-melok pokoke kula ndonga pokoke kula. Lha iku manusa. Nggih manusa wis ngoten niku. Nah. Berarti kiai Indonesia itu prakteknya intikal madzhab dari napa? Hanafi. Tapi nak cara madzhab teng Timur Tengah kados teng Arab Saudi, teng pundi niku, teng Iran niku pancen cadaran. Dan itu disepakati. Tapi setan itu tetap pinter. Kalau sering diceritani polisi-polisi Arab Saudi ini. Iku nak wong nakal-nakal, iku lanang wedok iku cadaran. Ya nganggo cadar. Terus numpak mobil bareng padahal lanang wedok. Wah, jadi polisi Arab Saudi mulai mikir, jangan-jangan apik ala Indonesia Pak. Gara-gara terbuka sing lanang ketara,
Sing wedok ketara. Dadi nek ape pacaran Ruhin, malah Ruhin ape praktekno. Dadi nek ape pacaran niku sing lanang ya nganggo cadar, sing wedok terus mlebu bareng. Kan dikira sama-sama perempuan. Ya ora ora ning jero tese apa, walhasil iku sering nipu polisi. Jadi jangan kira cadaran itu solusi, ora mesti nak trewong nakal ya entuk wae solusi. Terus cerita kula polisi Arab. Ya ora ketara kan padha brukute. Lah polisi pengen kena aturan wala tajassasu. Ya wis akhire. Dadi padha wae, nek niat elek iku ya sono wae carane. Wong nek tre elek iku ya elek ya ono wae carane. Repot amun ngoten niku repot. Semulane wong apik wis at-taqwa hauna apik ning ati. Dadi nek cara kula nggih jangan sampai kita ngukumi liyane iki. Wis pokoke umpama rukhsah dalam madhab niku tetep sing mboten aurat namung wajah kalian epek-epek. Soal keluarga Anda belum melakukan sepenuhnya iku yakini iku adat Indonesia tapi ojo pernah ngatasnamano hukum napa Islam. Karena ada juga tiang-tiang sekuler Indonesia yang berpendapat rambut itu tidak aurat. Jadi akhirnya terus mengatakan nggak perlu nopo jilbaban, kan lebih parah lagi. Pernah dengar toh sebagian pakar Indonesia kan menganggap rambut itu buatan nopo, buatan aurat. Akhirnya membolehkan ada jilbaban. Nah cara kalau itu berlebihan, karena dalam konsensus ulama dulu itu yang diperkhilafkan itu hanya wajah dengan nopo al-kafan, GPP. Kalau sampai rambut itu tidak ada satupun ulama yang membolehkan. Loh soal sekarang terjadi di Indonesia begitu ya biarkan saja. Mungkin inilah kadang seneng, ini rugen barang nih paham ya. Tapi aja ngukumi oleh, lo seneng mbek ngukumi oleh benten. Hukum ge hukum, seneng ge seneng urusan nafsu. Misalnya Ki Rugen takoki seneng di wong wedok buru ora, mesti jawab ora dekne. Tapi nak takoki hukume piye? Apik, ya apik sing brukut. Tapi seneng di kowe, ya seneng sing ora ya repot to. Lho hukum ambek seneng ku benten. Cara kula. Paham nggih? Misale kok kowe dadi kiai, untuk korban, ana wong sugih seneng korban ning kowe. Sebagai nafsu seneng, untuk korban berarti akeh daging. Tapi sebagai hukum, sing untuk ganjaran sing korban, sing nampa ora entuk. Lah tapi ngomong ora entuk ganjaran ya senenge perkara ini untuk daging. Lah sing darani itu ganjaran sing korban, to sing ana hadise sing nampa korban untuk ganjaran ya ora ana ning hadis sing korban untuk ganjaran. Paham gitu. Terus niki jelas ya jadi tradisi teng Indonesia kados para kiai niku ana bener ya. Ketika enggak pakai cadar ya. Mergo ulama-ulama seluruh dunia pun ndamal konsensus illa ma dzahara minhan wa huwa al-wajhu wal kafan. Apa wa huwa al-wajhu wal kafan. Fa juzu mongko wenang apa nadharuhu ningali ma dzahara minha li ajnabiyin kedhe wong lanang liya. Ilam yakhaf lamun ora kuwatir sapa ahad fitnatane fitnah fi ahadi wajhine ing dalem salsine wajah lu. Wasani tekal sani yahrumu iku haram apa nazar di anahu kron sak temne wajah wa dzinnatul fitnati utawa dzinnatul fitnati nggon pernyangkaan terjadine fitnah. Warujihalan den tarjih apa kaul hasman krana nutup lil babi maring pintu fitnah. Tapi wonten pendapat sing darani wajahlah aurat, mulane kudu ditutupi. Ya tapi wow, nek ditutupi kabeh wong nakal-nakal teng Arab Saudi diakali. Lanang wedoke nganggo napa cadar. Terus lunga bareng-bareng wong 6 jebule 3 pasangan. Lah ya repot to. Aduh matane wong nek wong nakal wis repot. Wal yadribna lan becik ngrudungna sapa wong bi khumurihina kelawan jilbabe wong wedok kabeh ala jiyubihina ing atase gulu-gulune wong wedok. Yasturna tegese nutupi sapa nisa ruusa ing pira-pira kepala wal anaka lan pira-pira gulu wasudura lan pira-pira dada bil makoni iklan pira-pira jilbab. Dadi nak jilbaban niku ukurane standar ideale niku sirah, gulu, dada ketutupan. Ya tapi saiki yo ana jilbab gaul waduh matane wong wis nyoro saka ulama. Saiki misalnya jilbabane ya ana jilbab napa? Gaun. Dadi sing ditutupi mau endas, wis mudas tok. Repot. Sementing aja kaya wong India. Wong India ku malah parah meneh. Wonge jilbaban tapi udele ora tutupan. Malah. Dadi elek-elek hukum India. Elek wong karuan kudungan kok malah ngisore napa blo? Brother, piye ulama iki asal usule iso dadi ngono. Parah India parah. Lah Islam Indonesia iku kok India.
Kiai India rapati fanatik aurat. Indonesia ketularan. Walau dina lan ora kena ngetokno sapa nisa zina tahunna ing pepae nisa il khafiyata tegese pepae sing samar. Wa ya ta zina iku ma perkara ada kang liyane apa ma al wajah ing wajah wal kafaina pepe loro. Illa libu latina kecuali maring sing lanang. Utai buul jamu ba'lin jamae ba'lun. Maknane zaujin tegese bojo. Wong wedok ora oleh ngetokno pakaiane kecuali ning sing lanang. Awak abaina atau bapake cah wedok mau. Awak abai ibu latina atau mertuane. Eling-eling ini sing mahrame wong wedok mergo sebab bapake dekne utawa mertuane. Di kula terangno nggih masalah mahram iki rungokno kene ya. Kula dhe anak wedok. Nggih, kula misale kula rabi meneh. Kula kan ndek bojo. Kula ndek bojo. Bimujarradil akdi, sekedar akad muni qabil tu nikahaha niku mertua kula niku mun dadi mahram bil musahara. Nggih bimujarradil akdi. Lah cah wedok nggih sami bimujarradil akdi bapak ibu kula wis dadi mahrame bojo kula. Paham nggih? Tapi nak anak tiri, misale Ruhin rabi rondo, rondone duwe anak. Ya kan ya rabi rondo, rondone duwe anak. Anak tiri iki haram dikawin utawa dadi mahram total ngenteni ibuke diduhul. Paham ya? Iku disebut apa waroba ibu kumulati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Kula baleni malih nggih. Ana wong lanang rabi rondo di anak sita. Dadi mahrame permanen niku ngenteni diduhul. Paham ya? Tapi nak ibuke nganten lanang utawa nganten wedok bimujarradil akdi wis dadi mahram. Dan abadi, engko wis dibegatlah tetep mahram. Tapi nak mahrame IP niku mau hurmatul jam'i. Malane nak bojo mati kowe oleh nguduni utawa ngunggahi asal gelem lho ya tentu banget tapi oleh. Paham ya? Paham ya? Lha iku malane teng mriki mahram termasuk au abaihinna au abai buu latihinna. Bapake bojo ora mahram bin nasab kan jenenge mahram bil musahharah disebut faja'alahu nasabau wasihra. Pun nggih. Au abnaihinna utawa anake cah wedok mau. Au abnai buulatinna utawa anake bojone. Paham ya? Anake napa? Bojone. Au ikhwanihinna utawa dulure. Au bani ikhwanihinna utawa anake dulure berarti ponakan. Au bani akhwatina anake dulure wedok berarti ponakan. Au nisaihinna utawa sejenis wong wedok. Au ma malakat. Au ma utawa perkara malakat kan miliki apa amainuna apa kekuasaane utawa amat lah keman. Amat to budak fa juzu mongko menang lahum kedhe wong kabeh apa nadhurhu ningali kabeh ilama kecuali perkara binasrati antarane udel warubati lan dengkul. Fa yahum mongko haram pon nadhurhu ningali ma binasra waruba illa li ghairil azwat kecuali bojo. Dadi bojo niku paling bebas aurat tengene bab fikih. Wa kharajalan kejaba binisa ihna kelawan nisa ihna sapa al kafirat pira-pira wadon kafir. Fa juzu mongko ora wenang lil muslimati kedhe pira-pira Islam apa al kaswa apa buka lahunna kedue kafirat. Wasamilanan mengko apa ma perkara malakat emanuhuna mengko ala bidah ing boro-boro budak. Awi tabiina utawa wong anut kabeh utawa pembantu kabeh fi fuduli ta'ami ing dalam panganan sing luweh. Tapi ghairi ul irbati kang ora duweni syahwat. Bil jarri kelancer sifatun wan nasbu lan kelan nasab istisnaun dadi istisna ulil irba ay ashabil hajati sing ngadine hajat ilan nisa. Maring boro-boro wedok minar rijal saking boro-boro lanang. Bi alam yang tasir gambar harus ento ora syahwat poda karukulen poda kare saben-saben wong suci awi tifli utawa cah cilik. Kula niku jek menangi nggih, gek cilik kula niku periode teng Arab. Niku nak sing dadi saroti, dadi polisi niku tiang-tiang sing dikebiri. Di kula tesih maca khazanah-khazanah kuno sing dadi polisi teng Arab niku wong lanang-lanang sing napa dikebiri sing gak ada syahwat. Sakniki mboten. Wis ra karu-karuan sakniki. Sembah kono takobal wa minaming tapi ngebiri hukume ra oleh. Lah tapi sahabat ya hukume ra oleh sembah kono soalnya diselamet ngoten mawon wis. Mereka sing oleh parek ambek wong wedok liya iku awit tabiina ghairi ulir irba minar rijal. Iku kurane wong sing rapati duwe syahwat mbek wong wedok. Awit tifli utawa cah cilik bima anal atfali kan nggo maknane pira-pira cah cilik alladzina rupane wong akeh lam yadzaru kang ora ningali sapa ladina ya toli utekse ora ningali sapa ladina ala auratin nisa ing atase pira-pira aurat wong wedok lil jima'i krana jima
Fa yajuzu mongko wenang apa ayub dina ento ngetokno sapa wedok kabeh mau lahum keduwe tiflun lahum ailil atfali mak ing perkara ada kang liyane apa mak bena surati antarane udel warubati lan dengkul. Wala dribna lan ora krana mukul sapa wedok bi arjulina lan pira-pira sikile wong wedok li ulama supaya den kinawerwi apa mar perkara yufina kang nyimpen sapa nisa min zinatihina saking papaese nisa min khalkhalin saking gelang kaki ya takok kang bersuara apa khalkhal. Niki adate wong Arab wong India no. Dadi nek wis nganggo pakaian brukut aja kok terlalu bergerak nari ben nunjukno kasta sosiale mergo sikile wae napa gelangan. Mulane kok bojomu wis apik gen ra gelangan sikil wis apik. Wis islami ngono. Dadi mergo ora kelar tuku pokoke iku apik. Apik ngetokno apane ora ono kok diketokno. Iku apik. Mergo syarate wong wedok sing apik termasuk ora ngetokno zinae. Lah asal ijek duwe ku rawan ketok. Lah nek ra duwe mesti ra ketok. Lha Gus luwih apik. Kula baleni malih iki. Dadi nek ndek papaes wong wedok iku ora oleh diketok-ketokno. Lah alhamdulillah kita ora duwe. Berarti ra bakal ketok. Berarti wis sangat-sangat islami. Sangat-sangat napa islami. Lah iya ora ketok. Ora ketok mergo ora duwe. Watu bulan tobat sira kabeh ila wa maring Allah jami'an halis kabehane ayyuhal mukminuna eling-eling pira-pira mukmin. Mimma sang perkara wako akang tumiba apa malakum kedhe sira kabeh minan nadzuri sang pira-pira sanging ningali al mamnu kang dicegah apa minhu saking nazar. Wa min ghairi lan saking saliyane nazar. La'alakum supaya sira kabeh utawa menawa sira kabeh tuflihuna bejo sira kabeh. Tanjuna tegese bejo sira kabeh mindalika saking mengkono-mengkono maksiat nazar. Liko buli taubati korona nampani tobat minu sangi Allah Ta'ala wa fil ayati lan iku tetep ing dalam ayat taklibu dzukuri te menangno dhamir mudzakkar ala linasi ing atase dhamir muannas. Dini iki kula singgung nggih menyangkut nasab eling-eling ya terus ngaji Quran aja sekedar ngaji swarga neraka ngaji nas. Nasab iki sing mempengaruhi halal harame ning bab nikah. Dados nasab sing mergo mertua niku nglebokno napa bapak ibu ini bimujarrodil akdi, eling-eling napa bimujarrodil akdi. Tapi nak ning gone anak niku ngenteni napa dukhul. Eling-eling ya, dadi nak ning gone wong tuwa niku bimujarrodil akdi. Dadi misale koyo kula kawin mbek bojo kula pas akad selesai niku berarti kula mau nangsal salaman mbek mertua wedok. Begitu juga bojo kula mau nangsal salam. Tapi misale ruhin rabi mbek rondo, iku cek bahaya iku. Nak anake ndek anak perawan, paham nggih? Dadine mahram abadi sause dukhul. Nak sekedar akad boten. Mergo nak urung dukhul umpama dipegat ruhin, anak tirine mau oleh dirabi. Mulane waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bi. Dadi anak tiri sing haram iku sing ibuke dirabi lan wis di dukhul. Paham memang hukum Islam nggih kudu ana sing ngomong terus nggih ben dadi familiar. Ampun kados kancane bapak nu gada kanca pirabi perawan. Iki enom zaman tesen nem. Bareng lamar mun jadian sing metuki niku ibuke. Ibuke luwih ayu. Rondo. Lah niku spontan niku. Niku mugi kalian jenengan wonten sepundi. Lah ibuke yo edan yo gelem. Ibuke ku gelem. Terus ngomong mbek anake, "Nduk kowe jek perawan, kira-kira rabi ku gampang iki." Iku pake kok geleme mbak yo rabi. Yo nganti saiki dhek anak. Angger bapak ketemu iku wong sarap teko. Lah yo lek ya dekne iku wis Joko tuwa to. Dadi nek angen-angen. Ngene kok wong ayu ibuke kok. Dadi karo dipethuk ibuke langsung rubah. Ya saat itu juga. Ibuke bento pisan yo gelem ibuke. Iku wis dadi barokah wong bento iku yo barokah akhire kok. Akhirnya alhamdulillah, mboke rondo iku payu rabi, perawane gampang kan nglakoni. Perawan tak gampang. Oleh kan ngalami ngono ku ya oleh. Ya artinya kan mboke ya rawan ijek syahwat, anak tiri rawan syahwat kan mergo ning umur-umur syahwat. Mulane harame dadi mahram total iku ngenteni dukhul. Disebut apa waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Terus mahram meneh wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum wa sing kula terangno. Nak mantu iku bimujaradil akdi langsung mahram. Jadi misalnya anak ruhin rabi, pas muni qabil tu mantune otomatis
mahram. Paham itu disebut apa? Wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus wa antajma'u bainal ukhtain. Lah nek niki mun hak mboten mahram, kowe ora oleh rabi mbek kakake mbok rabi, adike mbok rabi. Poligami mbek mahram mboten angsal. Dadi rabi dulur mbek dulur gak angsal, nggih dulur mbek budhe bulik mboten angsal. Pokoknya haram ngumpulno satu mahram di satu napa nikah. Tapi nak ngeduni oleh. Di misalnya Ruhin rabi, Mbak Yune mati, ya ngeduni adike mati neh, ya ngeduni meneh iku oleh, pokoke mati. Lha tenan niku lho dikonco ngrabi Mbak Yune mati. Ngrabi adike yo mati meneh. Lah entuk wong tuane dikandani iku bahaya aja terus to. No pembunuh ngono iku yo ngono iku. Iku mbok nek hukum kriminal mlebu apa ora roh, tapi kudune iso disidik, paham. Mosok rabi Mbak Yune mati ngeduni mati. Tapi saya kira rabi meneh wong liya kok orang mati. Tapi mulai dak-dik keluargane sering jantungan, sering cerita kula warta. Ku nak mati sepundi bisa anak kula. Mbah ketok dereng mati ayo. Parah. Kiai sing lanang nggih kiai. Ya biasa pidato. Sering tak gojlok. Ilmumu ora barokah, tapi pembunuh. Mboten Gus mboten roh, nyatane mati kok mboten roh. Wa angkihul ayama minkum, wa angkihul nikahno sira kabeh al ayama ing pira-pira wong sing rong rabi minkum saing sira kabeh. Uti ayama jamu aimin jam elafat ayimin wa ya uti ayyam iku man wong laisa kang ora ana iku kedeman sapa seujun bojo. Bikron anane prawan kanat anane wong au saiban to rondo. Wa manan wong laisa kang ora ana iku kedeman sapa seujun bojo. Wa ta iki fil ahrar ing dalem pira-pira merdeka wal harair ing pira-pira wadon sing merdeka. Wa salihina lan pira-pira saleh. Dadi wong-wong Islam sing sugih utawa penguasa iku dianjurna Allah kon ngawekno wong-wong sing ra payu rabi. Mulane jare Umar bin Abdul Aziz riyen zaman dadi khalifah boleh mengambil uang Baitul Mal untuk membiayai joko-joko sing ora payu rabi. Dadi negara berkewajiban menikahkan joko-joko sing ora rabi mergo ora duwe biaya. Maksudnya biaya akad ayo resepsi calek resepsi ini barang ngentekno donya. Oh resepsi ngentekno napa? Donya. Wasolihin lan pira-pira saleh il mukminin dikse pira-pira mukmin min ibadikum saing pira-pira kawula sira kabeh wa imaikum lan pira-pira amat sira kabeh. Wa ibad utawi ibad iku min jumui abdin setengah sange jamaah lafat abdin. Iyaku lamun ana sapa wong akeh il akhrar dikse merdeka fuqara ai pira-pira fakir yughnihimu wa mongko bakal maringi sugih wong akeh sapa Allah. Iki sing go dalil tiang-tiang ngres rabi paringi sugih. Padahal sing rabi tambah melarat nggih. Pirang-pirang. Maksudnya wong nak wis wani rabi tenan iku mesti diparingi sugih. Maksudnya sugih cara tasawuf. Mbok gedhe ati, mbok gedhe lan nak sugih cara ekonomi ya sing tambah bangkrut ke. Yuhni mongko maringi sugih wong akeh sapa Allah bitazawuji kelan kawin min fadli sange anugerah Allah. Sing jelas nak rabi tetap tambah sugih ya. Ora ana critane Joko mbek wong rabi sugih napa? Joko. Wa wa ta wa wasi'un dat sing jembar li khalqihi mare makhluk wa alimun dat sing pirsa bihim kan makhluk. Wal yastafif lan becik wiki sapa aladina wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa ladina. Wiki menahan diri. Wong sing ora payu nikah kon menahan diri. Ora payu nikahan ing nikah. Mate kese ora metuki perkara yang kikuna kang iso nikah sapa ngakeh bi iklan ma min mahirin saking mahar wa nafaqati lan nafaqah. Ngeker anizina saking zina. Sekaya apa kowe ora payu-payu rabi sing penting aja zina. Hatta yuhniyahum wa sehingga nyemugeno ing akeh sapa apa-apa. Ya ngenteni nganti payu. Sabane payu iku gampang to. Sing mari ra payu nafsum kan. Kula bolak-balik ngomong mbek santri-santri sing Joko tuwa, sing ra mari ra payu nafsum. Bayangno cah wedok iku ayu, nasabe apik, ekonomine apik. Lah sing memenuhi syarat iku ora gelem mbek kowe, paham nggih? Lah umpama wong gelem asal wedok ngono tak pikir kan ya gampang. Jadi sing mari ra payu selera apa mergo ora ana wedok sing gelem. Selera tetep nafsu. Kaya ana wong gagal dadi kiai ya kakean tarif. Bayangno diundang wong disangoni akeh wong do hormat pas teko tolak al-badru alinan kan ruwet. Nah dene bayangno dadi kiai wis ngimami wong sitok ning musala penceng sementing untuk jamaah. Paham nggih? Komat-komat dhewe adzan-adzan apa? Dhewe wis. Monabar to.
Kula bayangno dadi ulama ngoten wis pokoke mulang wis. Mbok wong seneng aku ora wis ora tak pikir bar mulang. Penak agama niku penak. Sing mari repot ku nafsu men ngoten. Kula niku hakon sing nyelametno kula nganti sakniki namung setunggal ikhlas. Kula bayangno di bojo nganti sakniki nggih mboten ate kula roh bojo kula taat ta ora mboten ngertos. Pokoke kula niku hakon takoki bojo kula nganti sakniki kula ndamel kopi niku piyambak. Angger tangi kita ndamel kopi piyambak. Teko biasa kok wong awam mboten men. Iki pikiran kula sederhana. Serah bojoku urip terus seneng terus seneng terus. Pun wonten mawon kula niku mboten gadah target no. Wadah takzim, momene kaya ruwatan Jawa iku. Kawin sing lanang sikile dumbah sing wedok aduh wis jahiliyah niku cara kula niku. Itu pernah saya itu basul masail sama ulama-ulama sarang. Piye hukume prosesi pernikahan sing diantara napa niku? Proses ini ku ngumbah sikile sing lanang. Hukumnya piye? Itu hampir 90% kiai itu membolehkan. Alasannya itu hukum adat yang tidak menentang napa? Syariat. Tapi 10% dari para ulama itu termasuk 10% itu saya. Itu berpendapat yo ono kiai dake bilang. Carane ndekne adarane ku bid'ah. Nak niat ngumbah pas kok sawah mergo rusak pas resik malah diubah. Waduh. Akhirnya walhasil ngono ku amuk riak tok. Artinya pamer tok, sawangane setia di depan umum. Nak niat setia ya pas kok sawah tah kok gumbah. Oh resik digumbah. Tapi kula rada setuju fatwa sing 10% wong gitu tuh. Wong wah kowe tau diubah bojo men mustang. Ono berlebihan, cara kula di bojo ya tak urip, mboten mun salate madhep ngulon, pun sing ngono ora usah. Buayangno sing wedok. Kula mboten ate lho, bodho terus bojo salaman sungkem mboten ate. Nganti saiki dereng duka kapan-kapan tapi kan saya. Mboten saged bayangno kula aduh. Ono sungkem barang ngesrah bojo kula jek Islam nu sowan nang kula. Tak tiliki wae dhuwur-dhuwur, wae asar-asar sowan nang kula. Alhamdulillah Gusti bojo kula cek sujud mek jenengan cek Islam sowan nang. Masa ngamuk napa seneng cek Islam. Itu teori saya. Jadi kula nu nganggep napa urip iku pokoke sementing cara Allah paling penting ning donya ora iman mek Islam. Gunane apa tiap dina mubalek ngomong kita untuk nikmat paling gede, nikmat iman mek napa? Islam. Wes jajal aja sangoni kan wis nikmat iman mek Islam. Wes duwe nikmat iman mek napa? Islam. Wah, tetap gremeng sampe. Padahal wis nikmat paling gede rupa-rupane iman mek Islam. Lah nek kowe yakin ngono buktekno. Nek kowe yakin iman mek Islam nikmat terbesar, berarti bojomu ya wis nikmat terbesar, kowe duwe nikmat terbesar. Sehingga mengabaikan hal-hal kecil kaya ora digekno kopi macam-macam. Kowe ape adus apa ngengetno banyu barang kon godhog molak-malik ngono kok adus. Aneh-aneh wis. Paham ya, terus Islam niku pokoknya pikirane Islam niku apa wae digawe gampang. Sing marai angel iku nafsu nggih, eling-eling nggih. Pokoke teori niku mun mesti bener nggih. Dadi donya iku gampang. Sing marai angel niku nuruti napa? Nafsu. Jadi kalau Anda misalnya bayangno kawin tuh sesuai kriteria Anda, wayu semampai keluarganya baik. Sesuai nak nuruti nafsu ra. Sing ora ana dulure wong tuane meh mati sugih. Wah, nuruti kono malah dibarbarno malah ngelama lho. Ngono anak tunggal mertuane tuwa donya akeh terus nang gang sedelok mati wah malah ndi malah barbar nuruti nafsu barbar ora karo-karuan manane maknane sugih teng mriki niku sugih ati mergo mengekang nafsu ora kok sugih terus Joko melarat sekali rabi dadi napa sugih wah mboten enten ngoten niku ya ora ana. Walladzina utai wong akeh hatta yughniyahum wa sehingga maringi sugih ing wong akeh sapa Allah yuwasi'at sejebarno sapa wa taala alaihi mengatasi wong akeh min fadli sange anugrah Allah fa yang ikhuna mengko nekah sapa wong akeh. Walladzina utai wong akeh yaptahuna kang goleki sapa ladina alkitab ing akad mukatabah bimaknal mukatabah akad bebasno diri sangka keperbudakan mimma sing perkara malakat kang miliki sapa aimanukum sapa pira-pira tangan kanan sira kabeh minal abidi sing pira-pira budak wal ima ilan pira-pira imat amat
Fakatibuhu mongko ngekeki akad kitabah sira kabeh ing kabeh. In alimtum lamun ngerti sira kabeh fihim ing dalam imak wal ibad khairon ing kaapian amanatan tegese amanat wa kudratan lan mampu alal kasbi ngatasé mergawe. Li ada imalil kitabati krana nekani cicilan. Wasigatu ati sigati kitabah masalan klan pamane ngene katab tuka ala alfaini fi syahrain. Katab tuka ngakatimu katabah ingsun ka ing sira ala alfaini ngatasé 2000 fi syahrain ing dalam 2 wulan. Kulo sarin de saben-saben sak wulan niku alfun niku bayar 1000 utawa kula sarin utawi ing dalam saben-saben wulan alfun utawi kowe bayar 1000. Faida adeta huma mongko nalikane nekani sira huma ing alfa ini fa anta mongko sira khurun merdeka fa yaqulu qabiltu. Misale wedok ya fa anti khurun fa taqulu qabiltu. Wa atuhum lan ngekeki sira kabeh ing wong akeh amrun niku perintah li sadat kedhe pira-pira majikan. Mimalillahi sanging dunyane Allah di kang ata kang maringi sapa wa kum sira kabeh. Matekse perkara estayuna kang padha njaluk pertolongan sapa budak bi iklan mafia daima ing dalem nakani perkara iltazamu kang nyanggupi sapa ngakeh ing malakum kedhe sira kabeh wa fi makna litai lan ing dalem maknane nekani khattu syai'in utawi ngurangi rego mimas ing perkara iltazamu kang nyanggupi sapa budak ing ma pun niku masalah riyen niku dados riyen niku nek ana budak kok kepengin merdeka niku angsal kon bayar dirinya sendiri disebut akad napa muka tabah. Wala tukrihu lan aja meksa sira kabeh fatayatikum ing pira-pira budak-budak sira kabeh imaikum tekse budak-budak utamat sira kabeh alat biwa ing atase perzinaan. Dadi bisnis zina mulai riyen. Zaman Nabi ku ya ana wong-wong munafik sing bisnis napa? Zina. Dadi duwe amat akeh utawa duwe cawe wedok akeh terus dipekerjakan sebagai seks komersial. Nara gelem dipaksa. In aradna lamun ngarepno sapa wedok tahassunan ing ora zina dipaksa tapi ambek napa tiang-tiang munafik zaman iku ta'affufan krana wiki anhu saking zina wa hadhil iradatu ta iki la iradah ya maksudnya kula crita ngeten iki namung ngoten terus kowe nek dadi kiai dadi napa ana kebobrokan zaman ra usah kaget zaman Nabi Sugeng iku tiang-tiang munafik nggih pun bisnis napa zina wis ngoten iku donya wis ngoten iku ila yaumil napa kiamat. Dadi amar ma'ruf nahi mungkar ya wajib ila yaumil kiamah. Tapi apik mbek elek ya jalan terus ila yaumil kiamah. Wis ngono iku sunah pangeran ngoten sunat Allah lati qad khalas napa mingkop. Sing penting kita kudu nglawan terus nggih, nglawan kemungkaran terus. Yang paling gampang nglawan nggih keluarga Anda sing penting mboten terlibat zina. Wa hadhil iradatu tawi iki la iradah mahalul ikrahi panggonane meksa. Fala mafhuma mengkoran mafhum wujud li syarti kedhe syarat. Aja mbok peksa zina nalikane ora karep zina. Lho diarani meksa iku ya perkarane ora karep. Litab tahu supaya golek sira kabeh bikrohi lan meksa zina, kowe golek aradul hayati dunya ing materi dunya. Dadi riyen wis kelakuane tiyang ngoten niku. Nazalat tumurana ayat fi Abdillah bin Ubay. Abdul bin Ubay ku duwe amat-amat sing dibisnisno zina. Ya Abdul bin Ubay sing munafik sing terkenal. Dadi selain munafik dekne dadi germo tangguh dekne. Ya oleh kurang ajar zaman riyen. Karena ana sapa Abdul bin Ubay yukrihu maksa sapa Abdul bin Ubay jawariyahu ing pira-pira amat-amate Abdullah alal kasfi ngatasé bisnis bisine aklan zina. Wa man tisapane wong yukrihuna iku maksa sapa manhunna ing nisa. Fa inna wa mongko sak temne Allah mimba diikrahihinna sause dipeksane nisa. Mesti Allah ambek cawe wedok wae sing dipeksa sing dadi korban trafficking misalnya sing dadi korban perzinaan krana dipeksa. Ora kok ambek sing meksa, ambek sing dipeksa eling-eling amun salah rujuk iki. Allah mbek wong wedok sing dipeksa zina, nalikane dekne bener-bener ra kepengin zina, iku ghafurun kudat sing akeh nyepurane lahuna kedue nisa rahimun tur akeh welase bina klan nisa. Walaqad anzalna teman-teman nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh ayat ing pira-pira ayat mubayyinatin kang jelas. Wa fi mubayyanatin bi fathil ba mubayyanatin wa kasriha napa mubayyinatin sami-sami sapane. Ayatim mubayyinat fi hadis surat ing dalam ikhlas surat manane bayanat tekse jelasno sapa wa taala fiha ing dalam hadis surah ma ing perkara zikra kang den sebut apa ma au bayyinatan utawa apa nurono ing begitu barang sing jelas wa masalan lan Allah nurono ing perumpamaan khobaran tegese cerita ajiban kang gawono wa ta'al khobarul ajib khobaru Aisyah ta iku critane Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha minal ladina sang wong akeh kholau kang wis kliwat sapa ladina min qablikum saking sedurunge sira kabeh min jinsi ambalikum tegese saking jenis sepadan sira kabeh au akhbarihim utawa sepadane cerita-ceritane kabeh alajibati kang gawono
ka khabari Yusuf kaya dene critane Nabi Yusuf wa Maryam lan Maryam wa mau'izatan lan dadi nasihat lil muttaqina kedhe pira-pira wong sing takwa fi qouli ta'ala wala ta'khudkum bima rafatun fi dinillah wong iku nak demi agamane Allah aja kalah mbek sakake nggih halal nggih halal haram nggih haram aja bae wong melarat terus bisnis bakso sangka tikus wah sakake tak hukumi napa halal ya repot terus wong melarat nyupet sakake hukumi halal ya ora iso pokoke hukum iku iya kun ghaniyan aw faqiran napa fawaw aula bihima fala tattabil hawa napa anta adilu dadi cek sugih cek melarat hukume Allah ya tunggal ora iso hukum kalah ambek melarat hukum kalah ambek napa wong sugih lan dawe Allah meneh walau la itsami'tumu laula itsami'tumuhu dzannal mu'minuna al mu'minatu bi anfusihim khaira walau la itsami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadza terusane ayat malih ya'idzukum wa an ta'udu limislihi abadan wa takhsisuha tenertem tokno mau idza bil muttaqina lan pira-pira sing takwa iku li annahum krana satemene al muttaqun iku al muntafiuna wong sing ngalap manfaat kabeh biha kelawan ikilah mau itu pun iki alam ya terus sesuk niku insyaallah napa setunggal mulut terus mengke tanggal pinten 3 nggih tanggal 3 niku pas napa 12 mulut terus niki kula terangaken masalah sithik masalah salam nggih niki hormat teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pokoke kula pastikan lah kalau zaman Nabi itu ya tidak selalu ketemu teman muni assalamualaikum. Terus memang Nabi pernah dawuh, kamu itu tidak akan iman hatta tahabu, sehingga kamu saling mencintai. Apa saya perlu menunjukkan sesuatu yang jika anda lakukan saling mencintai? Terus Nabi ngendikan afsus salama bainakum, kamu harus mempopulerkan apa? Salam. Lah itu boleh secara verbal kamu ekspresikan muni assalamualaikum atau ya tidak sering karena kalau kamu katakan wajib menentang ijma karena itu tidak nopo wajib. Nabi sering ketemu Abu Hurairah ya seperti yang saya ceritakan tadi. Kenapa kamu keluar? Mau cerita kula dereng tuntas. Abu Hurairah niku jarene cerita ngeten, aku bar ketemu Abu Bakar ibu-ibu takok ayat gak dijawab. Padahal tujuanku nak diskusi ayat terus aku dikei mangan. Jadi ibu-ibu takok hukum tapi ben dikei mangan. Jadi wong melarat iku wis repot mulai dhisik. Takok Umar ya ngono. Lah paling fahaman Ja'far bin Abi Thalib. Niku adike Ali bin Abi Thalib. Angger takok ya Abu Hurairah saya mangan sik. Bar mangan wis ora usah bakas hukum, penting mangan wis. Dadi luwih pinter. Lane jare Abu Hurairah sahabat paling cerdas ku Ja'far. Sesuai sasaran dadi dene ku gak repot dadi. Ora gak repot ngono wis. Dadi hukum ngoten niku. Dados sampean nak ndelok tareh-tareh no. Misale kados pidato assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ora mesti. Nabi kadang ya ora usah salam. Jadi salam ya pernah, ndak salam ya pernah. Terus iku ciri utamane syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angger gak wajib ya ora wajib ila yaumil kiamah. Mergo termasuk kriminal iku ijabu malam yajib. Kula baleni malih termasuk kriminal dalam hukum Islam ku ijabu malam yajib. Wajibno barang sing mboten wajib. Karena itu bahaya bagi umat. Misalnya kita seneng wiridan ya wiridan naik tapi aja wajibno. Kena wajibno wiridan wong sing diurusan. Wong Nabi nate salat dados imam, krungu badhe kepengin ra dilami, bareng krungu cah cilik nangis dicepetno. Mergo sakake ibuke nang ape ngurusi anake. Lah nek salate wis dicepetno tetep wiridan kan padha wae. Nggih mboten. Lho nggih to, apa gunane salate dicepetno nek wiridane suwi. Mergo pernah ada Mu'ad bin Jabal ngimami suwi bariku jek wiridan. Ana wong nyancang untane ning sawah kesusu terus mufarokoh. Mu'ad ditinggal. Bareng Mu'ad ditinggal, Mu'ad komentar innahu munafik. Dijak salat suwi ra gelem munafik cah iku. Terus cah nom niki bocah niki matur teng Rasulullah. Niku Mu'ad diseneni Nabi entek ngamek. Inna minkum munafirin. Kowe iku ndadekno wong ra seneng salat. Nak salat kesuwen wong mari ra seneng. Wiridan suwi yo mari wong ra seneng. Nak salat sing cepet. Mulane wong salat cepet yo dalil. Paham nggih? Sing suwi yo dalil. Dalile sing suwi yo kadang sumpek pisan. Dadi padane ngomah diamu bojo salat ae ning masjid sing suwi.
Lho buktine nak ora perkara salat iku bar salat lah jek nang masjid ta. Kan berarti nak suwene krana salat kan suwene pas salat tok. Nyatane bar salat jek nang masjid. Berarti kan gak dinyalimu lah, Den. Nggih betul. Lho ora usah munafik biasa wae. Gak dinyalimu lah kan. Lah ya mulane dalam tradisine Kanjeng Nabi, aja geman gawe syariat anyar sing ora wajib ya tetep ora wajib. Nah kecuali haram itu dilarang. Jadi misalnya kamu mlebu omahe wong kok gak salam. Terus delok aurate wong ku haram. Lah nek iku ke salam lah delok yo haram. Mulane ora oleh salam langsung posisi berhadapan-hadapan. Perkara niki ora ana gunane untuk menjaga napa privasi. Mulane nak salam iku aja adep-adepan. Dieling-eling ya. Terus nomor kali sing badhe kula terangno teng mriki tentang Rasulullah niku sing disifati tiba. Pokoke ciri utama agama iki rungokno gitu, terutama sing khusuk-khusuk. Islam iku ciri utama bener namung setunggal. Maulidung kana lil kufri, maulidung kana lidini alim surur. Pokoke agama iki kudu nyenengno. Tapi fitoliil kufri niku wabalun alaihim wa wabal. Jadi ciri utama agama itu kanggo kekafiran itu jadi masalah. Ya kanggo kekafiran itu jadi apa? Masalah. Misalnya ada bedaan. Wong kafir itu seneng wong Islam sugih apa wong melarat? Sugih. Berarti kena sugih niatno gedhengno wong kafir itu apik. Mergo ciri utama kebenaran walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Wong kafir itu gak seneng. Misalnya ngene ya, wong kafir ambek wong Islam melarat terpelajar ambek ora terpelajar seneng ndi? Seneng sing ora terpelajar. Mergo nak sing terpelajar mesti duwe ghirah Islamiyah. Berarti sing kesunatan sing terpelajar, mergo wong kafir mesti luweh ora seneng. Dadi kok sampean enten misalnya sing melarat-melarat seneng ngaji, wong kafir ora seneng. Nah, ciri utama kebenaran niku wong kafir kira-kira ora seneng. Mulane ana wong saleh men wiridan to, ora roh perkembangan zaman, ora roh kristenisasi, ora roh macem-macem. Iku rapati apik kanggo Islam. Perkarane wong kafir seneng nek ana wong hasho. Mulane Kanjeng Nabi luwih seneng sing masuk Islam iku Umar. Perkarane dadi bencana kanggo wong kafir, kanggo kekafiran gitu. Dadi kowe eling-eling. Terus saiki pancen kita ndak perlu jadi ekstremis, tapi kayak kudu ro. Dadi niku dinapa maulidung kana fi taliil kufri alaihim wabalun alaihim wa wabaku. Dadi kowe kudu ro. Logika walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Misalnya rukun mbek kanca, wong Islam nak rukun ambek tukaran, wong kafir seneng ndi? Rukun. Berarti ya apik rukun. Misalnya kowe ditangga wong kafir, kowe rukun mbek bojo mbek tukaran seneng ndi? Seneng rukun he. Mulane seneng apa? Tukaran. Berarti apik apa? Rukun. Cocok ra cocok wis rukun nae sedang. Ya tapi ilmu ngeten iki mun telas. Saniki wong wis ora peduli. Nak sugih ya perkara nuruti nafsu, nak intelek ya nuruti napa? Sebenarnya kowe sugih kok oleh ben wong kafir rapati seneng. Kowe alim ya oleh ben wong kafir rapati seneng. Nah kowe misalnya melarat kudu terpelajar ben wong kafir gak pati seneng. Itu disebut walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Dadi ana kariha niku mboten seneng. Lah saniki ilmu ngaten niku mun telas. Mulane kula eling niki kula hormat maulid niki sesuk maulud. Saya punya teman seorang wartawan. Dulu ketika A'agim itu nikah poligami, itu kan banyak tulisan tentang poligami yang menyudutkan A'agim poligami. Lama-lama tulisan itu tidak tentang A'agim, tapi tentang bahwa poligami itu keliru. Akhirnya tulisan sudah ada tentang A'agim, tapi pokoknya poligami itu keliru. Nah, itu saya punya teman wartawan muslim, karena dia ada ahli Islam, tanya saya. Dan dia mengumpulkan beberapa wartawan muslim mensomasi media itu supaya menghentikan tulisan tentang poligami. Dia cerita, ini pentingnya walau karihal kafirun, dia cerita, Pak Bahak, kalau A'agim yang jatuh itu tidak masalah bagi Islam. Tapi kalau semua penulis membombardir poligami, sehingga orang Islam semuanya janggal dengan poligami. Sasarannya adalah biar umat Islam janggal baik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya memang enggak nyebut Nabi, tapi digiring supaya orang itu anti poligami.
Maksudnya logika poligami itu tertutup sama sekali lah. Itu kan nanti lama-lama menciptakan kejanggalan terhadap semua nabi yang nopo. Akhirnya disomasi, diancam. Media itu terus gak berani menurunkan tulisan itu lagi. Lah artinya wong Islam sing ngaten iki, wong kafir ora seneng perkara roh. Tentu jenis ini kan gak terwakili Mustafa barang itu. Jadi kayak job mepeh kowe khusyuk, tukang iktikaf, tukang ngimami masjid terus ngerasa jihad dhewe. Orang Islam yang mencintai Nabi di luar kita ya banyak. Paham ya mulane sampean ngandel kula mawon terus sebenarnya saleh iku ora usah ngomentari wong liya saleh-saleh dhewe.